nonton konceran konser damar maeswara sing lucu tenan joget ono baladaran jogetane lucu kanggo hiburan bismillah niat sodaulo uri-uri tuhuring budaya kanthi asma lan kinarya jabon kang kasepo damar maheswara tu Gusti paring kalela mugi-mugi saged sempurna salamina nyuwun pantungo dumateng para bangsa mugi saged langgeng salamina. Manggone ana ing gunung ana kulon Merapi ra ninggalake budayane Jawi adat lan tradisi padha diuri-uri supaya langgeng lan bisa lestari. Konser saking warung kota Tangerang Iki lho Pak Duki pun konser damar maheswara
takar kekuatane ora ono sing luwe ora ono sing asor iki padha tentrem uripe Jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis mana lubangnya
sirpong tele kopong sirpong tele kopong cuplak suwang eteng kalender mambu ketutung kutel tak upak lera-lere sopong guyu tele ake sirpong tele kopong sirpong tele kopong cuplak suwang eteng kalender mambu ketutung kutel tak upak lera-lere sopong guyu tele ake sirpong tele kopong sirpong tele kopong cuplak suwang eteng kalender mambu ketutung kutel tak upak lera-lere sopong guyu tele ake sirpong tele kopong sirpong tele kopong cuplak suwang eteng kalender mambu ketutung kutel tak upak lera-lere sopong guyu tele ake sirpong tele kopong sirpong tele kopong Kanan majuki Bulan anu pamit mulih pasti kulung yen toto jodone mugi enggal anto malih wong kang bisa ateni slirane pancen apa jroning ati ningandika wong kang tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula satrama nglampahi
agama ben urip ayam tentrem uga mulya tulkae apa manut bala dewa kanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben urip ayam tentrem uga mulya Pak Juki yo ayo Pak Juki yo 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 Pak Juki Tingkating keparang-rang mata kacarae cara gawe wirang cantir kading tambane wong lara watu kaprang kanca kudu beres kasimbah golek kurang maca salang babu pramesa-mesa carang wersa-wersa wilis tanpa podo ora gampang wong urip nang alam donya uwe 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 lebu sedeng ledak lebu sedeng sesak lebu sedeng lebak lebu sedeng lebak sedeng cepot dana longso iki jaman rekoso urip pancen angel kutune ra usah ngomel ati kudu tentram nyambut gawe karo senam ulat ojo patah nek dikongkong ya sing teman iki piye iki piye ora piye centir nang opo to dipikir kok ora rumangsa
Tuhan suka menyanyi Padahal sehat ya Tuhan gembira. Kae kenderane pemebet anawe awe abang putih kawe warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kadasar Pancasila dumadi talang ing tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945 Lambat terata hayu Lambat terata hayu Kumandang bareng maju tunggal pikat rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, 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 merdeka Kau tetap merdeka. Karo kanca putu beret Masima oleh kurat Kanca salah aja pramesa-mesa Jarang wangsa-wangsa wile tanpa potrot Ora tanpa wong urip nang alam donya Kae kenderane pemebet anawe awe abang putih sarwe warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka adasar Pancasila. Wah
Ayo Dek, Bali. Lapana. Bapak Ibu tari Minak Kocer Damar Maheswara ingkang wijil saking Gunung Merapi sisih Kilen, tepatnya saking Dusun Takeran, Desa Telogolili, Kecamatan Selo, wewengkon Kabupaten Boyolali. Yen lekas dumugi ning pungkas menawi kathah lepat boten dadosaken sukurna ing penggalih dumateng para pamirsa sedaya, kula sak rombongan ugi ingkang mewakili nyuwun agung ing paksami mawantu-wantu. Sugeng lelenggahan, sugeng amirsani adicara ingkang salajengipun. Wekdal sautaipun Bahlala monggo. Oke, luar biasa. Beri tepuk tangan dulu. Untuk Damar Maheswara. Luar biasa sekali Kak Azizah. Baru pertama kali